Anak kete, anak kete. Indasmu ini. Oh, cilianku rambutku dicukur gundul ngono iki. Karo papaku sing raine kaya pacul kena nggo nyanyi sampeyan anakku. Halo guys, welcome back to my channel. Saya berisi turu, ya ampun sumpah wis turu gak enak juga pokoknya, tapi lek wis enak kopi nih langke tangi ya aku pengen kopi sih. Kopi. Kenapa enggak ini Febri kopi? Kamu suka ngonco kure. Aku sekalian atini ngeprank Febri. Aku tuh hamil ada bulan madu ya sendati. Masuk rame. Nek kopi nambune. Kak, sopo sing ngene kopi? Geri. Dengaran gak nek kopi aku? Apa cek panas sih? Kene lepeke piye? Kene lepek on. Bila kata wet bong ae ya. Oh, awor ae. Yang ponya apa? Sampai lama banget yang ya seneng ya piye yo, tapi aku yakin sampean pasti siap. Siapnya apa? Jeda-jeda tang itu raba pura enak. Dah enak oh. Oh, cengang gue kimono no.
kimono. Oh, apa tuh iklan ini jenis apa? Lingerie. Turunnya kok? Enggak. Tak ngopi. Ya wis ngopi ya, wis ben seger. Mukasu lho ya wis. Bekar. Mantap, makasih. Atau kayak nih kopi tak? Anu ya? Ya aku buat kayak nih kopi tak lo seneng. Ngono kok so dua demen nih sini patah nono po. Apa tuh mama? Mama apa? Aku tangi mau lo yang jadi. Duh, gak turu berarti? Ya turu, tapi subuh aku es tangi. Tapi apa aku gak mauin? Aku munek kan. Ora tak kowe. Wih, lorok kering. Patah apa? Tak kok itenanan kok so? Siap apa neh? Gena yo wis tak tang jawabi kok kurang siap piye? Yo kan rabi wis kewajiban to. Dia kewajiban sisan. Siap gak siap kudu siap. Piye to maksudmu ki apa sih? Yo cek tegang ngono, kowe sayang aku mau enggak? Sayanglah. Aku hamil. Innallaha ma'asakirin innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok ngomong ngene piye ta maksudmu? Apa sih? Aku hamil. Hamilnya aku kurang tak apa-apaan naik ketek. Kok iso kok tidak apa-apaan piye ta maksudmu? Kok tidak mengakui salah. Astagfirullah. Tenang tenang pura kok gusti polanmu koyo ngene mare aku ilfil. Ya Allah. Ya Allah, bojoku meteng ya Allah. Masa meteng? Yo. Ora, santiku ora nyapa-nyapa kok iso meteng nyapa kowe ya teke. Lah kowe lek mesti ngetokne ning ndi? Jangan-jangan wis ora ngaraka teke sing tecek. Ngawur, aku ambek kowe iki pirang-pirangane taun. Agak rapi deh ni. Pirang-pirangane ulan, kok iso ngomong aku ambek mule dian, wake aku mesti ambek kowe 1x24 jam. Lah kan aku ngene-ngene gak patek nemen-nemen. Ndak sewi yo wong gena manuk mulai gak dilebokne gregesene. Gring-gringen. Nah, Angel. Ya berarti kowe gak gelem jawab. Gak apa-apa, Feb, tak apa ini dhewe. Piye to jane? Aku melok tanggung jawab dhewe, aku tetep tanggung. Ya iya, aku sing ketengah aku kok iso aku melok tanggung jawab edan. Ya aku tak melok ora. Auran kuping saya dhewe nakno. Liane turahe kayak nih sapa kono? Lho we. Aku njaluk tanggung jawab ning liwat wong liya tibake anake mirip kowe. Ya aku bangga lah, seneng. Wancen anakmu. Iya. Makane kuwi. Kok aku iki serius iki seneng apa gak sih jane? Kok iso malah pecicil yang ngono. Sifat sifatmu sing ketik polamu sing kaya ngono iki rubahan kok. Oh, wis tumpak lho iso kaya ngono. Ya apa yo ben. Aku seneng. Anakku, manuk-manuk cilik, nunuk-nunuk gede, kontong giyong, kontong piye to jarin kok seneng. Udah anak kan biasanya kuwi. Kayak arek cilik loh. Mbok yo lek guyon iki ngarep bocah-bocah ngono ae. Ora loro wani panggah pecicilan kok. Salah aku, tingkahku koyo ngene lho. Ya rubahan ya. Anak, ya ayo nek aku yo seneng. Yo wis, ngono tok. Lah terus? Kowe iso ngopeni. Berarti nek wong meteng iki gak kena dienggo ne. Yo kena. Ya piye? Lek mamil. Lah pikiranmu lek iki ngono ana meteng iki pangkete kok koyo ngono. Piye? Parah kewajiban lho. Aku nek ra sedina ora ngene gembreges awakku. Lah ya kok ngono kowe ngomongke kok jek arang numpaki yo tak waploki sa. Yo anak ketek anak ketek. Febri iki ala Febri gede. Kantong kiyang, nenuk kiyang lanang wedok. Jebol lah dhek ngerti yo. Mugo-mugo lanang. Lah nyapa?
lanang ben kaya aku. Jembeling junior. Iya iya. Oh, lahane ben karo-karuan. Gila nih. Gak ben kaya ben kaya aku ae. Cantik. Cilik digedhe. Cilik dididik sing apik. Aja macam-macam iki anakmu. Lah iya, tak cilik tak didik sing apik. SD, SMP, SMA, TK tak didik sing apik. Tata krama, keloro, ngaji nih kudu tekun, salate wajib. Nak bengi tak ajari. Lah cangkem anak anak. Goblok. Tak paploke. Lah piye? Kowe tenanan kok ora sifat dijak ngomong tenanan mesti koyo ngono. Lah wek ge flesimu lho ora meyakinkan aku pelas. Tak duduhi piye? Apane? Tese. Tese ndi? Lah aku bar ngetes. Mangane kene nek apotek wong iki ae di liburan ning Bali ta re. Kowe lali. Kowe ning ndi-ndi mesti kaya aku stok tes tek. Genae dapuranmu sing nopo. Apa mbok gowo? Tak gowo lah ning ndi-ndi. Pemane lek ade wis liburan ginan-ginan villa kok ini mesti aku mbok guarap ya mbek dino kowe wis ora mikir mbok tok ning jaba apa jero. Gayamu. Ah, lah enek kowe nek enek liyane ya nggarap gentenan. Bro, bro. Bali digoyang. Diam. Ya, aku mau kan piye? Lah siapa apa enggak kok? Siapa apa nih? Yang disiap nih ke apa? Jadi pak ya siap lah ngelanangnya kok kene jago. Cuma jadi pak ya siap nah. Tenang pora. Ya tenang, tenang anak tenang lah wis. Anak siapa? Lah, anakmu anak sekolah. Lah ya anakku toh. Sana ini kayak ada lewat nih awas nih. Ya gak arti, ketek nih ngarep nih balik walas dowo ketek wakah nih kok. Lenggin aku ya pasukan ini Lah ini marahi saya titik meteng, sidik-sidik meteng loh. Hei, kapan aku meteng kau tak kuaplang sa RT mu kok. Lah lagi tak tul saya titik masuk meteng. Tak edel-edel sesak. Masanya rudalku loh. Andialan apa pih. Malah ada ini suwi loh yang suwi apa nih? Dalian dia nikah lo, wis nikah pirang-pirang ini anu. Ya syukur-syukur ada iki wis meteng. Ya ada wis meteng, aku wis meteng. Ya, ya enak senengi, enak sedih, ndri ngene kan. Nek aku wis berarti wani ngrabi kowe. Berarti aku wis cukup. Ngopeni kowe ya wis cukup, ngopeni anak ya wis wani. Ya wis berarti wani aku tanggung jawab, Bro. Dadi aku ngrabi kowe. Kowe meteng ya dadi wis aku wis duwe tabungan. Dadi kowe ATP piye ora dadak ketekeran rono-rono. Aja wae gagas netizen terus rabi nom terus cireng radi. Siomay ready, cilok ready ya bun. Ya kan aku udah bersyukur toh. Nah ya akan belakang kue orang ngono kuwi. Ya enggak ngasih aku kue ngono kuwi kan bersyukur. Yang penting adewek iso cukup pono lo yang adek kan gak ngerti toh. Masuk meteng. Masuk meteng. Anak ketek, anak ketek. Kau merah duket. Kau ini kayak sembayang nih piye anakku tak cukur gundul seret ndak kutir kayak kene nih tak cerit ngono kok elek lah nang ati ini melok nak wedok kabeh tak gunduli garek kene nih tak kepang sangar nanti nih lek aku pe dijak papa anu keluarga wis gak usah papamu wis sinting wis nyeleret kabeh uteke ora usah melok lah nyabu balik-balik anakku wis garek upinge to ngono liyane ning ndi apa tak dol mbok cukurne kabeh iya are tak cukur kowe ngene kene iki tak kei rambut tok tak cukur kabeh tak kuncung ngene iki anakmu kok gawe ngono iyalah ngapo seni bro seni selindasmu iki cilianku rambutku dicukur gundul ngono iki. Karo papaku sing raine kaya pacul kena nggo nyanyi sampeyan anakku ngono lho seneng proe aku seneng anakku anak ketek anak ketek anak lutung iya yo ora nek epe bricili meni tak pa ngono kowe sapa kowe lan
apa? Gemes aku. Wis meteng. Ngono nak meteng atake wae mendel-mendel ngono kae. Ya iya toh, jelas pelan nek kembar. Masak segudi. Dadi mlaku atek ngene iki kowe. Yo, emang aku makan muni. Oh, oh, oh. Yo ora toh. Gak apa toh ngono. Yo bo. Wingi atake stres ya meteng TikTokan kaya wong-wong kae meteng kok terus ngene. Yo ora toh ya, yo ben aku olahraga toh ben anake dhewe sehat persalinane lancar. Yo amin. Muka-muka. Ada apa juga aku stres aja. Orang, amat tang pokoknya nengok mahai rasa metu neng di. Nggak kue. Ya aku tak sih metu. Aku melo. Lu ikan kesempatan toh. Ben. Ben biar. Eh, apa kesempatan? Ah mergai nul, dri metu ki mergai. Ben aku melo, aku tadi anu muis asistenmu. Ndi. Ya aku kayak ini mangantur-mangantur untuk niku wetok ngono. Ngono ya wis pokoke aja ning-ning-ndi ya. Selamat datang di Joko awak sing apik. Seneng ra we? Piye to jenenge sing meteng kowe kok seneng ora malah aku sing ya, takok. Seneng. Takokan ning aku. Seneng. Seneng. Malah lempeng. Iki piye to iki jatne anake jeng kura. Anake pabrik kura. Kita bawa ini lo, seneng toh. Iya iya. Berarti aku rudalku mandi, tembak lagi, trip. Langsung. Tembak seperti apa nih? Eh, kena tak tembak laser noe. Lah kenapa wis ngakoni mau sedino lek gak anu gregesen manuke. Lah yo aja bikin ke lo gak morning yora. Next nge lagian. Ndek bengi ora nih morning gak nek gak morning. Enggak selaku. Ngene iki. Masane ngopi sih aku. Ya wis. Seneng aku. Akhire tembleng. Akhire Febri duwe junior. Cukup kelanang, lanang tajir mah pinter. Tak tu apa cang mending ora usah. Tapi melok ngopeni rai. Lho piye? Nak cilik, nak wedok ya. Ya dididik apik. Pokoknya nak wedok pokoknya wis didikanku kabeh. Iya. Rasane didikanku. Di TK, SD, SMP, SMA tak dididik sing apik. Tak ajari salat, ngaji. Ya iya toh. Ya, harus. Terus rajin kepada orang tua. Rajin. Amin. Berbakti kepada orang tua. Ayo, berbakti kepada orang tua. Rajin kepada orang tua ngapa? Mau malah anu kayak ning film-film kae. Anak versus ibu. Dah. Lah ibu e ngene iki lho momen ngene lho. Kayo nak wedok pokoke. Wedok nak gedhe. Potonganmu lho sok Nak wedok gedhe yo. Ya perubahan iki polanmu anakmu ya isin duwe tak kok koyo. Gak popo nyabo isin. Yo dikandani kok ngeyel ae. Nah adekne nek sing ngelokne sapa sing ngelokne anak? Sapa sing ngelokne anakku? Aku ngono no. Atapu duwe cangeme. Apa duwe duwe to? Yo. Yo maling-maling ae to. Piye? Ngopi ya? Nak wedok gede didol ya, Andri. Tapi canggung lo. Masih tetap yang terindah teman hidup selamanya, yang mengerti sapu hidup senang maupun susah. Thanks, su temanista berjuang dalam hubungan, dalam berbagai problem tetap stay dan kesabaran, kesetiaan bukan hal yang baru. Tuk tong dua, kuatkan deng doa, yakin pasti Tuhan jaga. Selipkan kau pun nama saat securhat dengan bapa, pegang tongkat sama-sama sampai nanti oma opa.